Mia saking pendapi katingal bingung malih Sang Bimasena lajeng punapa wangsul dhateng praja pinanggih panggalih Sang Bima sigra menggok margi tumuli wangsul dhateng praja Ngamarta ing ciparsa nyuwun pangestu dhateng Kang Ibu dalah para kadang kang ana praja. Nadyan Taman Ciratri datan kendha Sang Bima 12 nggih lumajaring kalong prapta kang tinuju nyaring mangsa Padrawana kawitan taun Candra Sengkala nengka gentya kang winiwis ing mangke datan kaya kang wonten madyaning pertapan Saptawarga Sang Penemban Begawan Abiyasa ingkang pinarak lenggah kahadhep para nyantrik nampi dhateng swanipun ingkang wayah pamadyaning Pandhawa Dyan Permadi saya mangambar gandaning kesuma. Seswa gumatur marang risan Mahaya
panjenengan inggih pinangka sambeting cariyos lah menika ta warnane ingkang hawasta pertapan ing Saptawarga sinebat ing Sata Srengga. Mila hawasta pertapan Saptawarga Sapta Pituwarga gunung. Gunung pitu kang tepung dadya sajuga munggul pucuke mrengcu atusan mila sinebat ing Sata Srengga. Padepokan Ira Winastan Ratau labet ana sendhang kang aran Sendhang Pawitra. Wening ponang tirta keh mina kang matuyana madyaning sendhang. Kayata wadra lunjar, wadra pari. Pating karet celap pating calorot. Kasaroting Diwangkara Cirandra kaya Kartika asilih pernah. Ganggeng lumut ingkang kentring warih lembak-lembak yen Cirandra kaya mendung angin danu kasarang maruta manda. Sawane ana wadra bangkang semua Cirandra kaya yiwang rawi manjer tengahing langit arsa madangi saindenging bawana. Pining Balembang katanaman sesekaran kang amun sawarna samya jinembangan lamun pinuju mekar kembange caruk kembang putih kaslan kembang biru ana tetunggule kembang kang apulas kuning kembang abang carupange kembangan dados mawana wungu kadasaran suburung gegodhongan kang ijo ruyur ya karya sengseme kang samya umyat. Tepining pertapan ana kayu gurda kang raya ayam nungging pecerabaan. Kang rumambat lung gadung mulut ing pangin pinuju mekar kembange anjarah gandane ngebuki ing pecerabaan. Kathah satpada ingkang ngisep marang maduning sekar kapiyarsa pating bareng ngengeng. Kaya sesantining para brahmana kang memuji milih raharjaning kanangrat. Sapa to kang nggani madyaning pertapan inggih menika ta warnane? Tilas sing Malendra binetara hang ratoni praja Ngastinada ing pinangka timbanganing negari Wirata. Peparap sang panembahan Abiyasa. Ya Kresna Dwipayana. Arancaka Prawa Sutikna Prawa ya Sang Wiyasa. Mila paparap penembahan Begawan Abiyasa mengkur dipendhita ingkang sampun mutus. Kresna Dwipayana katingal cemeng saliraning sang penemban amung semene kang sumulung ngeboke ing pertapan. Arancaka Prawa pandhita tansah jarake para Sungkawa Sutikna Prawa pandhita tansah sumupadang. Wiyasa-wiyasaning sang penemban karya mulyaning jagat lan tentreming para kawula. Pandhita gentur tapane nonton semedine putusing kawruh limpating elmu. Nalika pinara ing madhi pacrabaan kahadap para nyantrik nang Wiyujanggan nempi dhateng swanipun ingkang wayah pamadyaning Pandhawa inggih Raden Permadi ingkang kadhiraken Repat Punakawan Catur nenggih Kelurah Semar Nala Garing Petruk Smawana Bagong repepeh kaya satimbah krama katya lumaksa ndandhap lenggah-lengkeh angika padha dipiswan mangarsa mangsah sumbah lenggah tumungkul hamarika lukaya kanjema pertala mukane adoh ingawi perak rinaketake lan sang panemban kaya enggal-enggal kadang kang wayah sang Permadi
nihan seswa umatur marang risang Mahayogi sang wipra katiparan karasaning nyuwang Hudipati Yogya saliring warana kang gumelar haning bumi mugi hulun tetahno sang wikunjarawi iki ingsun wis padhakake putuku Permadi ingkang sowan mring pertapan kula pamadya winantu karaharjan sowaning sira kulup marang ana ngarsaning pun kaki nggir margana kula nuwun-nuwun inggih Eyang Penemban dateng kadhahat katedha kalingga murdosih pana kraminipun paduka Eyang Panemban namung pangabekti kula mugi kunjuk wonten ing sahandhap pepadanipun paduka Kangjeng Eyang Kulup Gudha Kesa wis ndak tampa banget penrimaning pun Eyang sira kulup Setya Margana ngaturake pangabekti marang pun kaki pengestuku tampanana pamadi kacadhonging tangan kekalih kapundi wonten mestaka mugi dadosa jimat paripih paring pangestunipun Kangjeng Eyang prayoga monggon ngadhep kulup wibatsu kawula nuwun inggih kados mboten kirang prayogi Eyang Penemban kaki Badranaya padha kanthi raharja. Wilujeng sowan kula Penemban boten manggih sekara-kara. Bekti kula mugi kunjuk lho. Kyai Nayantaka wis tak tampa banget penrimaku tumibos padha-padha pangabekti saka Kyai Badranaya. Prayoga nanggon ngadhep Kyai Duda Manang Munung. Nggih. Kados boten kirang prayogi Penemban. Menawa garing padha harja sowanmu Cakrawangsa. Wah, nggih Penemban. Wilujeng sowan kula boten mangke alangan. Nggih. Kados boten kirang prayogi Penemban.
Nala Gareng padha harja sowanmu Cakrawangsa. Wah, nggih Penemban. Wilujeng sowan kula mboten manggih alangan wonten mergi. Mboten langkung kula ngaturaken pangabekti. Iya pegat waja wis ndak tampa banget penrimaku. Prayoga nanggomu ngadhep Nala Gareng nggih dados mboten kirang sekeca. Petro kuwi padha slamet. Nggih, wilujeng sowan kula Penemban mboten manggih alangan wonten mergi. Sembah kula mugi katur Penemban. Iya kantong bolong wis ndak tampa. Wiwit saka Ndara Permadi tekan Kang Petro kok jenenge pirang-pirang ya. Ndara Permadi mau tak hitung asmane iki kok luwih saka 5 ya. Wo, pancen akeh kok asmane Ndara iki. Ndara Permadi ya, terus Ndara Harjuna, Ndara Pamadya, Ndara Janaka, Ndara Kumbayuwali, terus Ndara Pandusewi, Ndara Indratenaya, Ndara Gudakesa, Ndara Wibatsu, Ndara Anaga, Ndara Mahabau. Oh. Nek kakekne iki asmane iki lho Semar, Badranaya, Duda Manang Munung, terus Janggan Semara Santa, Yajuri Punta Prasanta, Yayi Semaya. Kang Gareng yo, Gareng Cakrawangsa. Rujak Permana Brengkelan, Branjang Kawat. Oh. Bambang Sapu Jagat. Jenenge Gareng kabeh. Nek kowe Kang, Petruk, Kantong Bolong, Jenglong Jaya, Surat Jenggala, Sura Gendela, Lucung Bowing. Oh. Nek jenengmu, aku lu didangu. Bagong padha slamet. Wilujeng, Mbah. Mboten manggih halangan wonten mergi. Niki kula betake karemane Simbah Surutu. Iya banget penerimaku Bagong. Ning sumurupa yekti wektu iki aku wis ora nate nginum sakataing ses. Lho. Dados pun mboten ses niki. Iya wis ora Bagong. Halah diwas tak gawake. Mbak wampek barang. Kepenak nanggonmu ngadhep Bagong. Nggih, mboten kirang sekeca. Jenengku kok mung Bagong ndak ya? Marangke kowe iki urung pati dikulinani karo Penemban. Jadi sing lagi mlebu layang kabar iki lagi jeneng Bagong. Kaya to antol gati ngono ki urung kati kaprah. Lah iya, terus kecepot ngono barang ki. Marga ku ya jeneng Bagong ning dudu Bagong kene. Bawor ngono barang ya jeneng Bagong ning dudu Bagong kene. Nek kecepot kuwi Bagong made in Jawa Barat. Terus nek Bawor kuwi made in Laladan Banyumas. Oh ngono, iya. Malah nek cara wetanan anggere metu kakekne arep metu Gareng metu aku ki kowe ora melu. Lah nek metu kakekne karo kowe, Gareng karo aku ora melu. Ngono. Lho, kok ora melu? Kendaraane sesak. Ngono. Dadi salah siji sing melu, sing kira-kira penting kuwi melu. Ngono. Marga kabeh ki mburu cukup. Ngono. Nek aku ki dianggep penting apa ora? Oh, nek kowe iki dianggep penting ya penting, ora ya ora. Ngono. Mereka nyatane nek ora ning Bagong iki ya sok ditekokke nek cara kene. Wah, lah iya. Ya ning ya aja samar, kowe klebu penting. Margo wis kejatah. Dadi kowe kudu mangkat, ngono. Makarya ora makarya kowe kudu mangkat. Ha ya mesti ta wong rombongan to. Lah iya. Kene Penemban kae gale. Penemban ki piyayi siji ling ngadepi wong pirang-pirang. Awone Penemban ki pancen makarti ngolah batin beda karo olah lahir. Nek ditonton gebyare ngono rekoso olah lahir. Nis temene nek dirasakake angel sing olah batin. Mereka sak orane Penemban ki empu. Pendeta nek cara praja pujangga. Dadi paran pitakonan. Mula Penemban ki Mbak piyayi siji ning sing nderekke pirang-pirang. Mereka kuwi sing ngladeni wis dhewe-dhewe. Ngono. Olah batin ki ora kena diganggu karo sapa wae ngreh kamardikane. Ora kena diganggu
penggalihe kudu sing sarwa wening. Mula nek apa-apa kudu sarwa cemawis. Mula sing ladeni akeh. Marga nek nganti sing ladeni ku mlendhot, penemban kuciwa ora wening penggaliane, terus ora bisa numusake kahanan sing marakake becik. Kuwi. Pane pengarang ngene ora wening pikire ora iso ngarang. Mula pengarang ki aja diganggu gugat. Aja diganggu kamardikane. Dimong rasane dituruti karepe. Mula penemban ki ambak piyai siji sing nderekke pirang-pirang. Sing nepasi dhewe, sing nyawiske kendi dhewe, terus sing nyawiske ses dhewe, sing dengkul dhewe lho. Marga pancen penemban kuwi saweneng prayayi sing dibutuhake digunakake ngreh penggaliane batine. Beda karo gareng. Gareng kan kira-kira wis iso parabesan rampung wis. Kuwi gareng. Dadi kira-kira embal wis cetha ngono wis mundhak wis emoh. Marga ya wis iki, kuwi jenenge gareng. Mula lagi kahanane wae wis beda olah batin karo olah lahir. Oh, contone meneh sing mloho wae, Kang. Coba iki tak sanepake kae nuwun sewu sing piyai angkat-angkat abot kae. Sebabe apa ing ngatasi rekasane kaya ngono ngangkat sekintal, 2 kintal. Ning kok nuwun sewu probeyane kok kalah karo sing juru tulis ana kantor. Lho. Kuwi yang mujudake kahanan. Aja meri perkara peh angkat-angkat abot kok kalah karo sing juru tulis. Lah wong pancen ya wis dhewe-dhewe cak-cakane kok. Lho. Ini ya ora adil, lho kok ora adil. Sing rekoso sing ora rekoso mongko padha ta. Oh, lah kuwi ora kena. Kuwi nganggo kabeh nganggo tingkatan, ngono. Ora jeneng kok nyepelekke karo wong nyambut gawe sing angkat abot kuwi ya ora. Ning pancen pernahe ngono kuwi. Kowe ngerti ora coba? Mburine penemban pirang-pirang kae. Kae sok pengen dadi apa ya, Kang? Hanya warna-warna, ana sing pengen dadi pendhita, ana sing pengen dadi pujangga, ana sing pengen dadi kiai, ana sing pengen dadi dukun. Lho, warna-warna. Jane pendhita kuwi apa to, Kang? Kowe ngerti dong tegese pendhita? Kuwi dong. Mula dijenengi pendhita kuwi tegese pepunden, marga pinundi-pundi dening para reh-rehane lan sakabehing wewengkone kang direhake. Kuwi pendhita. Bedane apa karo dwija? Dwija ing bab pendhita apa dwija jeneng? Dwija bab pendhita. Yen dwija kuwi tansah ngesti lahir terus ing batin kuwi jenenge dwija. Beda meneh karo Dwijawara. Dwijawara kuwi tegese kang tansah mulang muruk lan kang pantes digugu lan ditiru, utawa guru. Kuwi Dwijawara. Nyulang-nyulangake tulodo lan laku pangastuti marang dewa sesembahane. Iki jenenge Dwijawara. Dadi wis dhewe-dhewe ya Kang Dwija karo Dwijawara. Oh iya, wis pilah dhewe-dhewe. Ngono. Ana meneh sing dijenengke Suyati. Lho, iki tak wedak ta kuwi. Oh, wis e. Iki Suyati ing babagan urutaning kapandhitan. Nek Suyati kuwi tegese ingkang tansah mesu cipta awit saka wijiling tembung suya karo ti. Suya ki mesu ti ki cipta, sing mesu cipta, mula jenenge Suyati. Apa sababe kok dijenenge Suyati? Marga ya ketitik saka tumindake kang tansah semedi Pujabrata. Kowe rada apa mula ya kulina maca. Beda meneh karo sing jenenge Resi. Nek Resi apa, Kang? Resi kuwi tegese suci. Mula para resi kuwi tekade mung tansah nedya netepi marang laku kang utama kanthi sucining ati. Dadi ana resi sing ora suci kuwi jenenge dudu resi. Kuwi malah ora resik. Lah nek Wasista kan. Nah. Wasista kuwi kang wasis. Kesdik, pinter, awas, bebasan weruh sadurunge winarah iki Wasista. Iya Petruk ngandhanono Bagong karben bolong ati. Ya nyun pangapunten lho penemban mumpung menika pinanggih kalian lari menika margi sok dolan. Mboten ati pinanggih. Iya. Lah nek sing jenenge Hajar kae kan. Hajar kuwi tegese kang wajib asung tulodo.
lan aweh piwulang becik marang sepadha-padha. Kuwi jenenge ajar. Oh, ngono. Ya. Lah nek mburi kae wis ajar apa urung? Sing ndi? Mburi loro kae. Kae wis diajar itu. Lah ya ora usah diajari nek loro kae. Kae wis pinter kabeh. Kae wis ora kurang ajar kae wis kokean ajar kae. Nanti do perot kaya ngono-ngono kok. Marga rak sangka wis kokean ajar. Kae. Iya. Kae jenenge apa pangkate, Kang? Ya wis resi urung. Resi apa urung resik kok resi. Kae jek kopoh-kopoh kabeh kok. Adek kaya wong bar kepeceran, Kang, kopoh-kopoh. Kae nek ora kleru urut-urutane kok ngarep kae indung-indung. Indung-indung. Indung-indung iki apa? Indung-indung kuwi para rerean ingkang isih padha mondhok. Dadi rerean sing isih padha mondhok. Omah kuwi urung duwe. Isih mondhok nemplek yang papaning liyan. Lha kuwi indung-indung iya, isih mondhok urung gawe omah. Kok wis ngingu jenggot. Lah wong jenggot ora ngingoni kok tak urus to, Gong. Kok wis nglawer. Nah ya ora apa-apa. Ae jenenge indung-indung. Kewajibane babat-babat alas karo petegalan. Lagi kewajibane lagi golek pasaran. No. Ngono ya. Di ngresiki nggon petegalan, sok nyang gunung ngono barang kuwi. Terus mburine kae jenenge geluntung. Oh. Geluntung ya apa? Geluntung kuwi wong kang isih wong sing wis duwe omah. Dadi nadyan omahe mung cilik ning cagake wis papat. Dene gaweane utawa kewajibane ngangsu karo njupuki banyu, kuwi jenenge geluntung. Nek wis geluntung terus kae ulu guntung. Di sak tingkatan. Dadi nek wis dadi indung-indung munggah sak tataran geluntung. Nek wis geluntung terus ulu guntung. Alu buntung. Ulu kok alu. Ulu guntung tegese lurahing pedukuhan kang wis diwenangake mrenata pegaweaning para indung-indung karo geluntung. Ulu guntung kuwi ya. Nek wis lulus oleh dadi ulu guntung terus munggah sak tataran dadi cantrik. Cantrik iki kewajibane ngladeni sakabehing keperluaning penemban. Kaya sing ngarep dhewe mburine penemban persis kuwi cantrik. Iki gaweane ngladeni penemban. Apa butuhe penemban? Iki diladeni dening cantrik. Yen ora butuh penemban, cantrike turu. Karo ngiler. Oh, kuwi. Kok nek tangi-tangi terus nyolongi rokoke penemban. Kuwi cantrik. Iya. Mula remes cantrik kuwi. Oh. Jane entuk telu mung kake loro. Kuwi cantrik. Cantrik ya ora jujur ya. Ya kabeh kari watake wong dhewe-dhewe. Ya nek sing jujur ana sing ora jujur. Ning kae nek cantrik ngono kuwi ya ora jujur. Ngono iya. Di mau ngapalke lakon. Di perkara gendeng ya ora ngrembug cantrik kuwi dudu urusane kok. Ning dikuwasakake mlangkai pundaking para indung-indung kuwi. Cantrik kuwi iya. Mula tak pamore ra wis beda. Apa eneng ayo saiki golek ana cantrik tuku Vespa ngene ra. Tur nyicil lho. Dina 200. Ya cantrike penemban kak ya. Iya, mula kuwi. Nek wis rampung nyantrik terus dadi cekel. Oh. Cekel kuwi sing lurahi utawa ngupakara tanduran, ngupakara petegalan, ngobetake daharaning penemban. Kuwi jenenge cekel. Oh, dadi penemban iki ora usah golek pari ya, ora usah nempur barang. Ora.
Nembang kuwi ora ngerti bab daharan kuwi butuh cemawis. Kuwi sing nyawisake daharan kuwi cekel kuwi. Kuwi cekel kuwi sing bagian konsumsi ngono. Dadi kudu ngerti karo apa pekaremaning para cekel indung-indung ulu guntung mau. Mula diwerna 5. Ana sing sego berkat. Ana sing sego liwet. Aku ndek ben ketanggo rawon iki kan. Terus kulitku mlendong kabeh. Ya ora entek nang ngono. Halah mung loro lho coba. Oh. Nyirek kok malah entek loro. Nek wis rampung dadi cekel terus mutut. Oh. Dadi putut kuwi tegese sing tinanggenah ngreksa sanggar pamelengan sarta nobetake uga rampening sesaji ing pamujan kuwi jenenge putut. Nek wis rampung oleh mutut munggah meneh dadi manguyu. Ya kuwi kejiban abuh genta kekeleng kang ana jroning pamujan. Nek wis manguyu terus janggan. Mula ana tembung nguyu-uyu, uyon-uyon. Kae saka tembung manguyu. Kuwi njupuk pepinidan saka sawijining piyayi pangkate manguyu gaweane nabuh genta kekeleng ana ing pertapan. Nek wis rampung dadi manguyu munggah sak tataran dadi janggan. Janggan mesti kang dadi juru tulis sarta nganggit ngarang cerita minangka lupiyaning pitutur kuwi jenenge janggan. Mula nyandini gaweane mung nulis karo ngetik. Oh, kuwi janggan. Gawe lakon. Kuwi janggan. Lah nek ngono kowe ayo pakmu cilik ayo janggan ya. Iya, kae sing maringi lakon aku, sing mernah-mernahke ngono kuwi. Aku ya kudu ngerti klebating sambuk. Karo janggan kuwi marga janggan kuwi nek bangsa jejaluk ora pareng. Janggan kok. Bangsa nembung kuwi sirikan, batal tatane. Mula kene kudu ngerti klebating sambuk. Ora sah dadak nganggo ditembung ning wajib kudu ngerteni. Ngono ta, iya mula mbok cerita apa wae mudeng ya. Ngarang apa wae iso. Lho ngono. Marga kuwi ya pegawean apik kok. Engko nek prelin janggan nerbitke buku lho kuwi ya wis sawijining dalan golek pangan. Ngono. Ane kowe kudu ngerti butuhe janggan. Iya, witekno aku di ngerteni kok. Monggo iki mbok cilik wis meteng ya. Mula awake dhewe kudu melu tata to. Marga dienggo jagane sepasaran lah kuwi. Ngono. Ya. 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 Ku nek wis janggan terus ngancik dadi wasi. Oh. Wasi kuwi kang dadi juru pengadilaning agama. Kebutuhane ngrampungi karo mutusake perkara. Kuwi jenenge wasi. No, nek cara negara jenenge hakim, ning hakim agama. Kuwi wasi. Lah nek ngene anu wasiah kae ya wasi ya. Kae saiki wis dudu wasiah. Wis ganti jeneng. Nek wis rampung wasi terus dadi ajar. Si ajar ki wis diwenangake dadi juru mulang miturut angger-anggering weda tumuju marang karahayaning bawana. Kuwi nek wis rampung dadi ajar putus lagi pendhita. Dah. Nek ngono sing duwe gegayuhan pendhita kae lho nanti tekan nggon janggan wis mati kabeh ya kae. Wis tuwek ngene kok. Ayo dong karuan. Kulup Permadi kula nuwun wonten timbalan ingkang adhawuh. Katon semangka sira kulup marakna ngarasaning pun kaki. Nitik saka wedanamu pesmane kaya dene basanta katawing hima. Ana wigati apa kulup mara denage sira matura. Ascarya parata wekasanmu wae katono.
nalika wisanggeni maya sang Hyang Supradipta nuwun kepareng kula munjuk atur wonten ngersanipun Kangjeng Eyang. Suwanipun ingkang wayah kautus Kangjeng Ibu dalah Koko Prabu Ngamarta. Kengkenan ingkang wayah kadhawuhan suwan wonten ngersanipun Kangjeng Eyang. Ingkang wigatos kinennyara widhekaken kawontenanipun Kakang Mas Bratasena. Anggenipun hanggung cecaketan kaliyan Rama Penemban Begawan Durna. Kuwatos panggalipun Kangjeng Ibu dalah para kadang ngemuti bilih Rama Penemban Begawan Durna menika tetunggilan kaliyan para Kurawa. Eyang Penemban nguwatosaken menawi ngantos Kakang Mas kenging reka dayaning para Kurawa lumantar Bapa Penemban Begawan Durna. Mila Kangjeng Eyang sanget Kanjeng Ibu nyuwun dhateng paduka Kanjeng Eyang. Mugi kasduwa paring sarana mrih engetipun penggalih Kakang Mas Bratasena sampun ngantos kalajengaken anggenipun cecaketan kaliyan Rama Penemban Begawan Durna. Putuku nggih Permadi. Putuku wong bagus. Iya nggih. Sagebyaring patitipun kaki wis tanggap apa kangge nersakake bumulan Kengraka Ngamarta. Nanging sumurupa kulup. Pangrasaning pun kaki malah kleru lamun to Kang Ibu nguwatirake marang lekasing Kengraka Bratasena. Tata gelar katone bodho si Bratasena nanging temen iku malah pinter sing tanpa meguru. Ya ing kono bakal bisa kinonton Durna karo Bratasena kuwi pinter endi. Sira kulup ora perlu nguwatirake lamun to nganti Kengraka kena paekaning Kurawa lumantar Begawan Durna. Lan sumurupa nggih Permadi. Mara tumuli petanana lan talitinen nalika kapan Begawan Durna Pendhita Sokalima iku dawe papitunaning para Pandhawa. Telusuren wiwit nalika jaman pinanggih sepisan kalawan Begawan Durna, apa kang katon marang putuku Pandhawa? Nggih. Tata gelar sarwa nguwatirake lekasing Pendhita Durna nanging sak temene. Sakabehing tuduh lumantar Begawan Durna iku yekti papaning kanugrahan kang pangeh sifat menungsa iku andarbeni. Awit kang saka iku Permadi nulata laku kang utama tumraping para Pandhusiwi. Wong agung hangeksi ganda kang wujude yaiku Kengraka Bratasena. Kepati Hamarsudi nyuda marang hawa napsune. Hawit dheweke mung kepengin bakal nyampurnakake nggone urip ana Ngarjapata golek telenging kawruh kang sejati. Kang sapa iku yen to nganti bumi nguwatirake marang lekasing Kengraka Bratasena iku malah luput. Sapa ingkang gegeden luas malah akhire bakal tiwas. Ewadene yen pancen kurang mantep rasaning ibu lan Kengraka Ngamarta. Nggih. Ngamarta bakal padhang. Ibumu bakal padhang nanging pepadhang iku mau ora ana kang bisa ngurupake mung kajaba Kengraka ing Ndhuwurwati. Didising Sang Hyang Suman ya Nalendra kang anetra 1000. Awit kang saka iku kulup sekabehing lelakon kang dumadyana praja pasrahna wae marang Kengraka ing Ndhuwurwati. Nyat langening kalang yang aglar pantamuncar. Tinlon dereke konang surem sorote pampadang.
wayah lumampah wanci panglong kepapa kobur sewu biar pajar manah kula dupi kula nampi sabdanipun yang penemban gandeng sampun terwaca sabdanipun yang penemban pinjang dadak ngentosi menapa mindak kaselak dados pangajeng-ajenging pundhen kepareng wayang wayah nyuwun pamit Sunjun tambahing pangestu sigra wangsul dhateng Praja Ngamarta. Aja mangkat saiki kulup iki dina taliwangke. Bareng iki wan galak ngagang dalan Brahmana Pati Obong wateke akeh godha rencanane. Kapal kono melumpat kadadung murudut karanteya medhot eyang. Oh, iya to nggih. Yen pancen ora kena ndak penggak kang dadi kareping sira kulup lelungsen ndak bebakali. Sarating dina lakonana 3 tindak megengon napas 7 tindak aja noleh pertapan. Ana kembang mlati manglung marga pethi enggonen sumping wateke teguh yuwana. Ndak dedonga kulup. Ndak suwunake marang Gusti Kang Hakarya jagat. Muga laku mono marga nyandunga kembang cepaka sawakul. Kakang Semar Lo Garing Petruk Bagong tumuli tata-tata ayuh nyuwun pamit bali mring Praja Ngamarta. Kakang Semar ayo bali nyang Ngamarta Kakang. Kakang Semar. Kuwi kakak niki mulih apa ora? Lho nek pancen kepengin keri nang kene ya wis ben malah kebeneran. Wong entuk wadem. Awet mau kok mung liat-liut. Mula aja disendekke gegere kuwi. Ku ndak kepenakan, no. Kaya wong tuwa kali. Mah! Enggak wilujeng peremban sowan kula kalis ing Rubeda. Mboten langkung, bekti kula mugi kunjuk lho. Lagi teko. Kakek niki tak ngapalke to kuwi. Marga wong biasane iki dapukan iki Ndara Werkodara. Terus didhawuhi Nyemar lah terus nang omah ki mau ngapalke wilujeng. Bekti kula mugi katur lho kuwi diapalke terus. Mbok nyang WC ya diapalke. Nang apa? Kok ada cerigis kowe? Kowe mbok sing cepet-cepet melek. Kowe iki kok ngatasi kowe rene sing diblonjo ki lekmu kuwi. Nek mung merem itu gale akeh. Ora guna kowe aja merem kaya ngono iki. Ngeleleki kancamu kowe. Iki lha aku ora iso ngatur nyang anak. Kowe turu kenane aja nang kene. Engko akeh nggon ana kono. Iki gone wong nyambut gawe. Anggepe apa kok terus liyer-liyer. Iki jane sing ngantuk sapa ta, ya sepen, kuwi jenenge buang mukae ya ngono kuwi. Ngeling awas ki awake kok le diseneni wong pirang-pirang. Dere kae nggon pilingan kae koyo. Alah. Aja ngali wis tuwek ngono ku tenan kok. Dianting bosok tenan kok. Ora kok banting nganti bosok. Tenan kok. Nek gane wis tuwek ora tak banting wis. Anengke ae. Alah. Aja ngali wis tuwek ngono ku tenan kok. Dianting bosok tenan kok. Ora kok banting nganti bosok. Tenan kok. Nek gane wis tuwek ora tak banting wis. Anengke ae. Wong ning ngantuk ki awake kok. Kowe iki ditimbali karo Ndara. Aku. Iya. Oh, kaya wis kangen mop. Ayo bali. Cari iki. Iya. Cari roti. Mbak ya sudah tak cetak.
Walayak. Teh pirang-pirang diangkati. Bara digeges terus mangkat sik. Ayo ndang nyuwun pamit. Kula nyuwun pamit penemban. Ya ora krungu no. Kula nyuwun pamit penemban. Ya Kyai ora liwat nyangoni slamet. Kula nggih nyuwun pamit penemban. Ya nala gareng nyangoni slamet. Kula nggih nyuwun pamit penemban. Ya Petruk nyangoni slamet. Kula nggih nyuwun pamit, Mbah. Ya Bagong nyangoni slamet. Ya wis sangu dhuwit mawon. Ya yen pancen nyuwun brana, apa nyuwun picis nyo tak paring. Pundi matur nuwun. Aduh. Siwiranya karo dhuwit ya. Iki jenenge dit apa, Kang? Kuwi jenenge won. Kok cilik ya? Saiki pancen disudo ambane. Dan ketok ringkes ya. Duh, nule telu ya. Iya. Titipke gareng wae engko tak mulih kali 02. Sangkeme. Buka wabi. Merikandi raen talu
Kakang Semar. Kula Mara Kendel sawetara Kakang Nyana papan kang gasik. Sukete katon rungkut lan kekayon ngrembuyung akarya tentrem menyangati. Aku bakal nyawang tetaneman kang ana sak kiwa tengening dalan iki Kakang. Kok Kendel ngoten pinggir ngalas to, Den? Mbok nggih ampun enten ngriki to, Den. Ora Kakang kepenak ana kene. Lah anakmu ana ngendi? Nika sami. Tasih enten wingking. Ora bareng. Pancen kula sing mboten sudi dibarengi kalih bocah-bocah nika. Nika nek bareng kalih lari-lari nika. Malah ngremukke kantongan. Jajanane mboten ilok. Mpun tahu kula sangu kula nipis. Kula hampir keteng sawijining warung. Lah njupuk mung sakarepe dhewe mboten ngelingi nek ngrikipun nipis. Apa ya anakmu jajani? Pripun to? Sing jenenge gareng niku ten keripik pun bareng mati gareng. Ya wis ora dadi apa yen ana kurang engko tak paring. Nek mboten gawe isin ngoten to. Mpun kula kandhani pun kula kencani. Iki engko ada aja imbuh. Tan kena ora mung kudu teh munggahe mung es teh. Mlebu bledeng kok terus kopi. Angge susu. Napa mboten edan ta? Kula pun ratap mawon. Dile jaluk tanduk. Sate bakar. Napa mboten kok dibakar sirah kula? Kakang wong mangan kuwi akeh sepiro. Aja demen gawe gelo yen ana kurang